Ya, iki karo Mas Distin. Saman rodok maju lho, santai. Ora nyampe enggak sakit kok. Aku wis vaksin. Wis vaksin. Aman. Pitik. Wis steril. Lagune kasunyatan ya, Mas. Ora gampang percaya. Omongan wong liya gitu, Mas. Aja. Ya. Pripun kanca-kanca? Dadi, oh dadi wong Surya Buana. Wadah. Ya. Cekidot. Oke, coy. Nggih, ini Mas sebelum mbok menak iki ana apa to iki? Iki ana apa to iki kok? Ya bar iki. Pak Lurah, siap. Siap Pak Lurah. Gandoli sik Mas Bambang, gandoli sik. Hati-hati. Ngene iki arep kondurno ya isin to jane kan ngene. Ngene. Rek. Wo, request karo Mbak Raras. Ya. Oke. Pripun kanca-kanca? Oke, yuk. Sesarengan campur sari Surya Buana Mas Distin ada dia. Oh. Lah, sumangga. Lah. Surya Buana Indonesia. Surya Buana Miguel Pak C. Anderson. Aku doang gendang. Gampang
sembah nuwun. Terima kasih Mas. Nggih. Ini sudah? Sudah. Oke. Nggih, matur nembah nuwun. Lah repot ae Lah, nyapa to. lah. Sampeyan wis nyanyi ngono aku seneng. Tenan, Suwun Mas. nggih berkah barokah rezekinipun. Amin Terima amin. kasih ya, Mas. Nggih, monggo Pak Lurah Pandu. Nah, iki wis ngenteni ket mau Mbak Dian. Ngoten.